Maslun bismihi ta'ala al-barik ya. Tapi pasalin dalam nerang no asmane Gusti Allah ya bari'u, ya bari'u, ya bari'u. Iklam ngerti o siro annal barik saat temennya asmane Allah bari'un zat sing dadik no bari'un. Wawa di al-barik al-kholik zat sing dadik akan. Maknanya podo tapi kelas-kelas. Di anahu krono sak temene wat walawi di anahu krono sak temene al-bari wa ya al-bari wa alladzi dzat au jata kang wujudaken sapa alladzi al-khalqa ing makhluk ya anu juring Allah ya kenek Gusti Allah iku sing gawe makhluk. Bapak Udib, aku asman ke al-bari dat sing dati akan. Pintu robin songo lebu. Nah, aku ini gawe lebu. Kalau lebu jadi cerita no kau yang gawe gulean di sini. Wakil lo siang ngono. Tapi kini menemukan coro menungso bodi ini itu kau lemah. Iku malah lemah. Nandur jagung, metu oyote, sarine lemah mleburing oyote jagung. Mleburing wite jagung dadi wohe jagung, wohe jagung sarine lemah. Mintu robin. Wohe jagung wis tuwa diputik, digodhog, dipangan bocah lanang-lanang. Mlebu cangkem, mlebu weteng diproses, sarine dadi banyu mani. Banyu mani teko ndi? Teko weteng. Teng teko cangkem teko jagung teko wit teko ya teko lemah banyumani ku sarine lemah mintu robin banyumani nok njero wetenge bocah lanang-lanang dalu-dalu dibelosokno njero wetenge bocah wedok-wedok dadi apa ya dadi awak saya ku ono sing nafsir sing ya awak ku lemah dimplek-mplek lempung gendas yo iku lak golekan yo ketinggalan zaman dadi nek nafsiri senajan iku ana nok kitab-kitab kuno ketinggalan kudu dirubah. Nek kene ngrubah menemukan sing diar min turopin kaya iku mau proyeke. Wasyahidu ta dalile saksine kene saksine ku qaulullah taala wa utai Allah ku Allah zat khalaqo kang dadiano aladikum ing sira kabeh min turopin kurang alip. Tunggu lemah. Gusti Allah gawe sampean kabeh gawe bodine teko lemah. Tapi sing jasmani teko lemah, tapi nek menungso karo akal siji maneh. Gak padha rohani gak teko lemah, sing teko lemah iku jasmani. Wat turab utawi maknane turab iku gak kena diwoco kebusek waturup tak kebusek al arabu carol baria tusami gitu ya iya ayo woco waduh kebusek ya waduh ayo waturupu tusami gitu. Ngurih tak tahu ya, ngurih pak. Tak tasmiyatul Arab ngono. Oleh ngarani wong Arab ngurih bingung ya saur. Saro perial, saro mana lebu waduh pak itu roh saro. Nek wong Arab ngarani saro. Lebu albaria alasan budaratan. Lebu daratan itu mana nih turup. Nah, mungkin orang ngarani lemah, orang ngarani lebu, orang ngarani wedi, orang ngarani ngopo lah macam-macam. Arab yang ngono
ono ardun, ono turup, ono saro. Wasaro utamane asaro uwa iku te saro aturo bapakne lebu. Wal bariyah temane bariyah saro bariyah. Hum al khalqu hum te al bariyah kal khalqu makhluk. Lebune makhluk kan daratan panggonane makhluk. Ya menungso. La anna bi piye cakup maneh gak kena diwaca maneh. Hikmatun gak kena diwaca ya kudu dirubah kena ya gak kena ya. Li'an nabi buah alipe bisa buah anak idulnya pondok ono. Li'an nabi karena saat temeniku ono ing kena li'an nabi saat temeni ono ing no, aturok mo hikmah tanda hikmah wa kebusek mana wa zuhuru sifatin hai wa zuhuru sifatin dan zohire jelas yang sifat-sifat fiktila fil adna dan beda-beda yang jenis-jenis dan macam-macam kayak lemah baik aku sedang kayak menungso teko lemah Quran yang ngomong-ngono waladhi kholakakum min turabin ya butuh sampean jlentreh maneh tafsiri maneh falau kanat lamun ono al asma apa pira-pira asmaning Gusti Allah mutaradifatun iku runtut cara gawe runtut ya tapi maksudnya mutaradifah iku satu dengan yang lain itu saling mengisi mutare runtut ono bariun ono holikun ono apa tadi asmaan Gusti sangat luas sekali saling mengisi padha me omah ono cagake ono genthenge ono temboke itulah gampangane walau kanat al asma mutaradifah lama kala gini orang ngendika sapa Allah taala walillahil asmaul husna fad'uhu biha lan kedue Allah ta jeneng kang bagus pira-pira jeneng kang bagus fad'u mongko njaluk sira kabeh ing Allah biya lantar asmaul husna tapi kira kene sitoto gak sitok gak sitok sa asmaul husna iku siji asma siji gunane siji trap-trapane waklam ngerti sira ana ismal ijaz sak temene asmaning mujudaken Gusti Allah sing mujudaken wal ibda ndadekaken nek cara kene wujud mujudaken sik bahasa Arab ya wujud ya mana punya yang ndadekno nek cara kene karo-karo ijaz ibda ndadekno Gusti Allah sing ndadekno ana ijaz ana ibda iku idza kharaja nalikane metu apa horojan itu pakai sing kebusek sapa zawatul maknunati ngono ya apa nek ngatok ya zawatul maknunati minal adam sapa sejatine barang kang den wujudaken sejatine maknunat barang kang den wujudaken minal adam sangka ora ana. Ilal wujud mare ana mare wujud. Asale gak ana male ana. Nek kemudian ana sing anakno. Ana sing dadekno. Sopo balik ya Gusti Allah. Iku amane al-bari'u. Asale barang gak ono kaya saman male ono sak menyakai wasmul khol yatana walu jami al makhlukot ute aran khol kun dadekno bukan khal kun ya khol kun ya yatana walu kemengku apa ismul khol ki jami al makhluk SKP barang kang den dadekno Gusti Allah sing dadekno
Sopo ya kabeh barang sing didadekno, sing didadekno Gusti Allah, tambihun peringatan. Iklam ngerti o siro. Anal hako sak temene Gusti Allah kang bener. Subhanahu wa ta'ala. Ulama aujata nalikane mujudaken sopo Allah, sopo haku ya Allah al-akla ing akal. Fil ilmi ing dalam ilmu. Al-awal kang kawitan. Gusti Allah gawe akal kanggo wadahi ilmu. Akal manggone nang otake menungso. Ini sampe noto dhewe lho iku san dari beberapa dawu-dawu tak toto. Nek akal manggone nang utek, akal iku persane malaikat. Yo kene sing noto dari beberapa hadis Quran tak seleksi lho. Malaikat persane swarga. Tugasnya akal ngandani menungso, menungso manggono jurune hati. Menungso aku sarine sel-sel hidup semuanya sing diarani ruh. Mulai semut sampai gajah, mulai suket sampai ringin. Sarine dadi menungso. Menungso cek urip, digekno awak, awak supaya urip. Digekno nafsu, nafsu sapa wae nafsu persane mulai, persane setan. Setan sapa persane neraka. Dadi kene iku nyusun dhewe ngono iku. Neraka diperes dadi setan, setan diperes dadi nafsu. Nafsu manggone nek jantung sampean gerakno darahe sampean supaya awak iso urip. Awak kalian nafsu jenenge jasmani. Menungso karo akal jenenge rohani. Iku kasarane. Wis mung sama nata dhewe iku tak tatananku ngono mau. Sampeyan punya noto di monggo, tapi kudu didasari ngaji dhisik baru noto undang-undang. Anal hako subhanahu ni fil ilmil awal li awalin fil ilmil awalin dal emu kang kawitan ka ono teng ka ono ale teng li awalin gak kene. Au jatal akla fil ilmi gak kene diwaca tambah alif ae al awal. Suma aujata mungkari mujudakan sopa Allah iku sing bener al ilma do al alama al ilma ing ilmu filati fil hawa ing dalam lapisan-lapisan ing hawa. Tadi kau ke pemancar ilmu atau kau pemancar Gusti Allah. Ilmu kau pemancar, bisa ditompo radio. Ilmu bisa pemancar ditompo akal, akal manggone nang uteke menungso. Wong iso pinter nalikane gelem belajar filati fil hawa. Suma nakolap ngare mindah sapa Allah. Hum narjahiyah hum yang makhluk, enggak ada rujuknya kok hum yang makhluk ila duhuri dhur ila maring dhuh maring dhuhire kok musanya hum saja gak benak mal ila duhuri dhuri pakana dari asalat nasaat bahadinya piye cah iki notone kok angel ini sumana kolahum ila zuhuri dzuri maring iku sindian kaya apa njerune ta njero dzuri kok makna asline zuhur maknane turun zuhur njerune dadi asline menungso male manggon nok njeruning ati. Lah iku piye maknane misalnya zuhuri dzuri ya. Enggak kena dimaknani. Ngene iki wis membingungkan. Zuhur maknane turun alam ruh. Zuhur njerune. Ila zuhuri dzuri maring. Wes saiki dikarang dhewe bae gak mbingungno. Maring njerune awak ngono kok repot temenan. Lah kok bingung ya, nampaknya bingung sama angin-angin dewe
Baksu masail apa ane zuhuri zuri. Zur maknane turun, zur zuhur jeruni. Saya yang jeruni awak ane gak repot. Menungso lho. Dilebokno Gusti Allah nang jeruni awak. Menungso nang jeruni ati. Katanya kan nonton gak bingung ini. Mungso dikek penasihat jeneng akal manggone nang utek fakanat mongko ono. Hadis salas apa ikilah telung perkara iku nasyaat. Iku kedadian apa hadis salas batiniah kang bangsa batin. Ming pobili alami targib sanggo warna-warnane alam susunaning Gusti Allah. Waduhuri tadrid lan zuhire muncule at-tadrid tatananing Gusti Allah. Wa tarkib padha wae mak tadi tarkib. Gusti Allah sing nata rapi kabeh dari kata al-bari begitulah. Yo sing sitok teko sarine lemah. Teko sarine sel-sel hidup ono sarine swarga ono sarine neraka lho kabeh nempel nang jero awake menungso. Sampai tak critakno kaya mau iku. Kan gampangane. Apa sih nonto Gusti Allah fakola kamu kondatiano Allah al atwar al asam biasa al atwar eng piro piro opo lingkungan lingkungan coro gambangannya taurun al asam piro piro jisim awak awak biasa men kan piro jisim no awak pilapisan no daging ono balung ono jantung ono hati ono rasa piturute. Fa laha fa gak pada tulisannya laha beda fa koi fa kolata ya fa kop fa kop dal fa ko ya dal fa ko ya dalah ya fa ko ya dalah mongko naleni sapa Allah mungkin maknani lah maring atsam dira rapi dadi nek jero bodi sampean iku kabeh albarik Gusti Allah sing nata. Kok iso ya wong teko air mani asale sarine lemah kok iso dadi mata, dadi kuping, dadi irung. Sing nata jenenge albarik. Sifate Gusti Allah sing dadekno. Sampe koyo ngene. Kowalip kata kowaliba ing masih ada kowaliba fakoy adalah kowaliba ing piro-piro makna murad ya nah ini ati jeruan-jeruan pa mayat ma alaiha kama khalaqal asam mayat ma ono iya mayat ba mayat ba alaiha mayat ba tobae padha maknane mek kanu mung dadekaken sapa Allah alaiha ngatasi atsam mau kama kholako kaya oleh dadiano Allah al atsam yang bira-bira jisim-jisim rapi kabeh sausit tadi farikun tai sak golongan ufil jannah calon suargo wa farikun tai sak golongan ufil sair calonin roko sair roko sing bulat-bulat menungso calon penduduk suargo menungso calon penduduk roko wahum utawi ahlus simal wahum utawi farikun fisair ahlus simal golongan kiri golongan kiwa ahlus simal golongan kiwa apa tak karpe kejaca wasyaklu wahidun wasyaklu te bentuke modele bentuke wahidun iku podo
tapi ono calon swarga, ono calon neraka modele padha. Wal harakate gerake wahidun iku siji padha. Wasukun gak katok ini ilman ya apa? Wasukun iya ilmian lima ilmuna wasukun ilmuna ilmuna gak penak ya waku anu naik kita bisa iji kebusek kabeh gara-gara waktu nyetake kelempit itu kelempit iya tetan kan nek duwejo wasukun ilmuna na. Ya iku ilmu kita kenteng meneng wis diwaca wae anat tambayun sak temene perbedaan fil uluwiyati iku ing dalam alam-alam keluhuran yaiku akhirat la fis sufliyat ing dalam alam-alam ngisor alam dunia namanya sufliyat alam luhur namanya uluwiyat ini alam-alam akhirat itu perbedaan siji pendapat siji faman utai sapani yang sofat itu bersih nafsu apa jiwa ini man sapani yang hati nersi fi ko lam ko labi ya yang dalam wadai anur biduduh fi sifati rahmah dalam sifat kasih sayang Allah kharajati ku metu apa nafsu mutmainnah hale tenang wong sing manggon nok jurune wah iman manungsa nok jurune jiwa sing apik oleh pituduh Allah bakal tenang besok swarga panggonane wa manutae sapane wong wong sing nuruti nafsu waman togot iku racut apa nafsu jiwane man fi qala bidzulmah ing dalam wadahe pepeteng horocat mung metu apa nafsu ammarotan bisuk hale merintahno maring nglakoni ala wene nuruti nafsu selalu ajak-ajak menungso nglakoni Allah. Ngene iki membingungkan ya. Katanya tak protes secara kene sik gampange mau. Nafsu ku sapa? Lah nek wong gak dikandani ngono malah bulet gak ngerti. Wa manuta sapane wong tohot. Iku lacut apa nafsu bi kola binur. Yang dalam wadah yang sinar. Intohot. Tepat tak intohot ya. Intobaatnya bi wantobaat bidzulmah wantobaat yang ketutup apa nafsu bidzulmah kelawan peteng zulmah lamilang ora jantung ngemetu nafsu lawamah ale akeh maiduni nafsu maidu nyalano mindum setengah saking para menungso enas manutai wong yuti ukang manut mandhake nafsu lho mindum mayuti uha Allah fil qalbi alladhi yuti ubil baim mindum man yatba uha ya bae waktu tak yutu yatba uha Allah iku ndadekaken ing nafsu sapa Allah fil qalbi ing dalam ati alladzi kang yutiu kang yatba'u kang ndadekaken sapa Allah bi kelawan alladzi alba'im raja kaya raja kaya dadi ana sing wong kaya raja kaya nuruti nafsune suma masalah al miskin bisa hawati gak ana titike kok gak kerang
Suma masalah wis entek waktune gak titik-titik gak jelas wacanane kok wis leren-leren kene. Wabillahi taufik wal hidayah waridu wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.